Woi kak, yo, gua barangnya kak. Aku lali gue barengi. Oh, paling gua barangnya. Nganggo FU wae. Kudet FU, menehake pengalaman pengiriman barang kang spektakuler, estetik, lan kudet sing berkarisma, karo layanan gowo barang apa wae kang panjenengan butuhake. Pecilan sepatu, tas sekolah, gitar nganggo konser, kursi selamatan, tekan perosotan anak TK. Pengiriman super cepat karo rego kang 45% luwih murah saka pengiriman liya lan bisa diajak gawe kanca curhatan. Duh, aku balik piye iki? Oh, langsung balik. FU wae. Kapan wae, ing ngendi wae, kurir FU ono kanggo kowe.